Rahayu kanca-kanca, tepangaken kula Dita Saputri, mahasiswa Universitas Negeri Surabaya. Fakultas Basa lan Seni, Prodi Pendidikan Basa lan Sastra Jawi. Badhe menelisik folklor ingkang wonten ing salah sijining desa ingkang wonten teng Kabupaten Tuban, Jawa Timur. Kangge pemenuhan tugas mata kuliah folklor, dosen pengampu Dr. Andes Sukarman, MSI. Menelisik folklor wonten wisata air terjun Putri Ngirip ing Desa Mulia Agung, Kecamatan Singgahan, Kabupaten Tuban, Jawa Timur. Menapa wonten cerita legenda menapa kang tersimpan dhateng air terjun Putri Ngirip, lan menapa wonten tahayul ingkang dipercaya masyarakat sekitar. Sugeng amirsani. Sugeng Rahayu kanca-kanca, iki aku wis ana nang wisata air terjun Putri Ngirip ing Desa Muliagung, Kecamatan Singgahan, Kabupaten Tuban. Air terjun Putri Ngirip iki isih asri banget. Namung tambahan fasilitas supaya para pengunjung ngrasa aman lan nyaman. Pelestarian wit-witan ing sekitar air terjun iki gawe nambah rasa adem lan tentrem. Kula teng mriki badhe njlentrehake kapitadosan tenggene wisata air terjun Ngirip. Nah, teng mriki kula mboten piyambakan, kula kalihan iki Bapak Tajam. Bapak Tajam, kula izin niku nggih nyuwun informasi kalian jenengan ngenani kapitadosan lan tahayul tenggene wisata air terjun Ngirip niki. Nggih. Saderengipun jenengan monggo niku perkenalan. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Halo, Mita Jagut, pelaku ketua wisata air terjun Ngirip. Memiliki wonten tamu saking mahasiswi Unisa, ngobrol terkait dengan tahayul maupun cerita-cerita legendaris yang lain. Terus ngeten kenging napa Padha Lestari Putri Ngirip. Riyen niku wonten cerita legendaris dari putri kerajaan, dari putri keraton yang mempunyai atau gadah kenalan, gadah kekasih, gadah pacar namine Joko Lelana. Nanging Joko Lelana menika saking rakyat jelata, tapi saking prajurit biasa, sehingga kedua orang tuanya mboten merestui hubungan mereka berdua, sehingga kedua orang tuanya tadi mencari calon suami yang selevel atau sederajat, sehingga pacare Putri Ngirip namine Joko Lelana wau dibunuh. Semerep pacare terbunuh oleh calon suami pilihan orang tuanya wau, Putri Ngirip melajeng keluar saking rumah bertapa di sini sampai muksa. Nah, makanya wonten tahayul menawi wonten pasangan remaja laki-laki dan perempuan kok berpacaran teng mriki KDC niku kepercayaan nggih, kepercayaan tahayul wau. Putri Ngirip cemburu, mesti piyambake wekdal semonten pacaran mboten nang angsal restu saking kedua orang tua, sehingga piyambake cemburu. Lah, dipercaya nek pacaran teng mriki berdua yang melebihi lho nggih, melebihi pacar istilahnya. Kalau pacaran sewajarnya ya mboten napa-napa, tapi melebihi pacar atau berhubungan yang lebih dipercaya jarak 40 hari akan putus. Itu sekedar cerita tahayul atau legendaris yang ada di wisata ini. Terus napa malih? Niku kan ndek wau terus Putri Ngirip putrine saking pundi? Adipatine itu banget ngoten ta? Dari Pajang. Dari Pajang. Iya, dari Pajang juga. Ngirip niku
cerita legendaris dari jauh, betul saking mriki, betul saking Tuban asli. Termasuk niki rentetannya kan saking Joko Tarub. Oh, nonton sambung rangkete ngoten Wonten nggih. nggih. Itu namung cerita dari orang tua ke orang tua loh. Terus saya hanya meneruskan cerita-cerita itu. Kata kebenarannya wallahu a'lam. Tapi sakniki niku kayak pemudane niku nggih ngertos ya, Pak. Cerita legenda Putri Ngirit niki. Sebagian besar cerita niki sampun memasyarakat atau apa, hanya satu orang lah yang tidak mengetahui cerita-cerita niku, tapi hampir mayoritas cerita niki sampun beredar luas. Dateng tahayul teng mriki nggih namung niku mawon nggih, Pak. Napa? Kata sebenarnya cuma suatu saat nanti saya akan membuka luas terkait dengan tahayul niku. Saat ini kita ambil poinnya riyen mawon. Oh, nggih. Terus kan niki pripun caranipun nglestarikaken wisata air terjun Ngirit niki supados tetep eksis lan berkembang ngantos sakniki niku pripun nggih? Jadi selain berupaya untuk kita tidak tertinggal jauh dengan wisata-wisata yang lain, tentunya kula so konco-konco berupaya agar supaya sering-sering menambah fasilitas, berinovasi. Terus misalnya membuat tempat selfie atau fasilitas itu jangan sampai dibuat permanen betul. Jadi per 6 bulan maksimal per 1 tahun harus ada permajaan, harus ada penambahan. Itu kaitannya karo penambahan selfie kekinian. Saya mboten ditinggalnya kali pengunjung. Terus yang nomor kali pulau niku malah justru melestarikan, betul merusak. Makanya pepohonan itu kelihatan asri. Banyak testimoni 30-40 tahun yang lalu dugi tigene ngrilit. Ini niku dugi mriki malih, diambake niku justru mengacungkan jempol karena nopo? Enggak ada perubahan sama sekali terkait dengan pohon, terkait dengan pepohonan yang kelihatan asli, yang kelihatan hijau itu masih utuh. Jadi saya nggak merusak, malah justru melestarikan. Jadi sering kali pulau niku kalau konco-konco justru menanam pohon, banyak menanam pohon di sini, baik itu pohon yang berbuah maupun yang non berbuah. Ngoten. Berarti cuma niku nggih nambahi fasilitas mawon. Nambahi fasilitas dan melestarikannya niku niku lah. Jadi menghindari tangan-tangan jahil. Jadi nek menawi wonten tiyang sing badhe merusak pohon-pohon dengan iki nggih wonten sanksi. Nuwun Pak nggih, matur nuwun kalian sami-sami. informasi ini. Ya, nggih mugi sukses. Iya. Itu nasirin. Iku mau legenda lan tahayul sing ana nang air terjun Putri Ngirit iki. Yen wis ning kene, kanca-kanca aja lali njajal salah siji kuliner sing dadi ciri khas wisata air terjun Ngirit iki, yaiku rujak ngirip sing cocok karo kahanane. Perpaduan antarane bumbu rujak kacang lan buah-buahan aneka ragam nggawe kenikmatan rujak ngirip iki. Iki mau cerita singkat ngenani legenda air terjun Ngirit, yaiku kisah asmarane Putri Ngirit saka Pajang karo Joko Lelono sing ora direstui kalian wong tuane amargi beda kasta. Putri Ngirit ngertos yen Joko Lelono dibunuh, akhire Putri Ngirit metu saka griyane lan topo nang air terjun iki. Pramila air terjun iki kasebut air terjun Putri Ngirit. Pramila ana tahayul yen ana sing pacaran ngluwahi batas ning kene bakalan pedhot hubungan asmarane. Kanca-kanca yen dolan nang Tuban aja lali mampir nang wisata air terjun Putri Ngirit ya.